Iya iya. Kabeh kaset. Ya wes, mari ngene tak junjunge jeruke ya. Wah, cantike Isbel arepe bubuh. Arepe buah ya Bel. Oi, cantiknya. Apa? Ya wes, ayo gek siap-siap. Isbel mau bubuh. Iya iya, tak pampersi sik. Jan kaya ibu sapa ya? Ora usah nangis wong arepe bubuh kok nangis yo. Ora usah sepatu wong diluk ae lho. Iso. Wong diluk ora usah nggae sepatu yo. Isbel arep bubuh. Isbel arep bubuh ya. Sik. Isbel becek nggone adike, jawane ra iso rewang. Sik tipapane engko guling neh. Sik madhep rene no Bel. Wis kaya Bu Risma no jan. Yo Bel becak. Nggih. Selamat pagi. Jawane buwuh lek omong buwuh. Kuwi apa kuwi nganune apa kuwi Isbel? Apa lho kok nangis? Apa jenenge? Heh? Iya. Kabeh kaset. Ya wes, mari ngene tak junjunge jeruke ya. Apa wong tinggi nganu dipangan? Rasa nangis. Wes gek mari ngene balik ngancani mae. Sik bene sik dulu. Heeh. Mae dhewe mang tak tinggal. Jajan apa sere-sere manjaten apa enggak? Apa mangan rego? Enggak. Bene masih bendorong dhisik kene dulu. Ayo Mbak Bel, iki rewangi petipet laler ben aja ngrubung iwak. Iwak kumadang jane opo bali? Sapa? Lho gampang rene njaluk gorene lho. Jangan tewel ku enak. Jangan tewel, Mbak. Masak Mbak Usni ini. Sik kuwi. Jangan tewel, lawe weh los. Yo enek gas, enek jeroan. Lah iya. Lah weh, mangan apa? Yo ngene iki rasane rewang. Kowe kan ora tau rewang to? Enggak. Biyen. Ya Biyen rewang. mek sibuk lah mung nyambut gawe, golek duwe ae. Saiki wayahe iso rewang malah lumpuh. Malah reto. Bel. Bel becak. Ter ngono lho. Ora gelem nyawuri ter. Ya rewang ning desa ya ngene iki Bel.
Sakwise enek kurang luwih sak jam, aku karo Isbel anggone buwuh wis mari terus pamitan mulih. Amarga nang omah ya make utawa ibuke Isbel ki gak ana kancane bolo. Ya wis dicukupne nek buwuh senajan sederhana macake Isbel neng jero atine Isbel iku isih kaya wong waras sing ora lali karo sing jenenge menyumbang sedulur alias buwuh neng acarane 1000 hari bulike Isbel ngono bolo. Arep nyandine Mbah Bel. Ya nggo teken ngono ben jo tiba. Lah. Apa kuwi kok ebret. Ya Allah, ya Robbi. Jan Mbah Bel kok ditakoni apik-apik lek nyauri yo gawe nganu terompet kapal. Ebret. Ya ndang alon-alon. Aku iki wedi lek dibodhingi tiba wong bodho nyeneni kakung. Oh ngono ya dijarne ora dijarne wong ditinggal nata nganu. Kumpul gawe kumpul aman jaya kong. Oh terus nganu mundur nggih teken ora apa-apa. Sik. Mundur. Tit lho. Wis suwi ra tak latih ngene lho jane. Sik maju. Lah yo ngono. Majune ora. Terus mundur sik. Bismillah. Ya iso. Majune. Iso enggak tiba. Terus iki le. Terus tangane sing loro karo diubah-ubahne. Yo ngono. Wis kono lungguh kono sik. Sip, matur suwun ya Allah. Ya Allah, matur suwun ya Allah. Wis tiba nang aku turene. Ya ora lek nggo jagrang ora tiba Bel. Pokoke nggo jagrang ngono ora tiba. Nunggu kene sik. Yo. Lan-alon. Ayo. Dipasne sik madhepe rono sik, aja kudu didelehne bokonge. Ya ngono. Tak mundur titik. Ngono, sing dadak jungkel barang. Aku diseneni wong sak Indonesia Raya Merdeka. Wong genah bojone setrup. Lah kok dijane mlaku dhewe ngono. Ya ora ngejarne sajane rene ya jenenge latihan. Latihan biasane kan ya iso. Lah dene tiba. Aku sebagai wong lanang, sebagai yo suamimu tercinta. Terus nyapa? Ya kuwatir tiba dhisik bokong mang. Ngono suarane ta. Ngono. Ya Allah keng golek bokonge ra duwe piye malih. Kamarku bokonge terus cemet bokong malah lucu. Wis Gunung Semerune ra duwe, bokonge ilang pisan. Babel. Gununge biyen enek aku. Lha sak Gunung Semerune nyandi saiki kok malih rene. Beran Babel. Wis tapi ra apa-apa ya. Kan biyen ngono kuwi kok. Wis ra apa-apa ya, sing penting panggah tak openi. Tapi kuwi lek diopeni ya sing penak lho Babel. Heeh, jadi ngelek ae kong. Uang. Kuwi lek diopeni iki uangel dipenging romo panggah sembarang mok pangan. Akhire kuman nek sajane kowe mlaku dingi wis jejeg lho. Kok tiba-tiba ujug-ujug itu jijit ngono lho. Iku malah mumen. Nganti kene jijit to, Kong. Tiba. Kuwi asline ya karena nganu nyeromoh. Enggak pokoke tiba. Ini aku jijit ngono aku nganti meneng ae nih. Wes nggih hiburan. Nyanyi-nyanyi apa? Nyanyi apa kok? Kucing ketulen tak ya. Siji loro telu ya. Kucing kabeh lemu. Sing siji abang, sing loro klawu. Meong, tak pakani lontong. Atiku seneng, Mbah
Isbel doblong. Terus nganu sitokne apa Oh, ya ya. lagu Hmm. cak cilik. 1, 2, 3 Nggak ngerti, Pak Bang. Gendut naik Naik kuda. kuda kuda lari Pak Gendut jebur kali dayoe teko Pak beberno kloso klosone klosone bedah obah. obah tembelen jatah ngono kuwi lagune jaman cilik. Walah. Awake dhewe susu wong loro iki kaya keluarga nos ya. Wis tuwek nyanyine lagu anak-anak. Walah. Ya wis ya. Wis nang kene terapi nggawe sepeda statis terus kakung tak golek dhuwit. Nggih tuku apel batu. Lah kowe njaluk ama apel batu jumlah ngono-ngono kuwi ya. Wis tak golek dhuwit sik. Nggih. Hati-hati nang omah, kelabar Nggih. dhewe. Ya. Salame ngono kuwi ajene. Apa njaluk kentut? Kowe lek kon kentut aja mringi sae to ya. Mingkem bayem. Untumu kaya untu barangan. Hati-hati. Iya. Iya kok iya.